Kapan lah nggih gantangane Pak? Nggonmu iki sing dadekke lho. Gantian rono iki lho. Luruk lho. Luruk tenanan iki. Gampang. Nang vloge Pak Kasyono Borobudur iki. YouTube Pak Kasyono yuk ngisi. Halo. Halo, besok kapan-kapan main tempat saya. Punya gantangan Sendiri. Sudah berapa gantangan Mas Wahyu? Ya sekitaran paling 50 lah. 50 burung. Seundang-undang Borobudur gantian ngeramekke. Gantian. Karet. Karo nganu Akmil makam Giri Loyo ngendi ngidul. Akmil. Ngulon ngidul apa? Midun ya. Turun. Arah man ya? Arah man. Jajal wingi. Alfamat masih turun. Turun nah. Tengah-tengah kampung. Progo. Belum sampai. Jadi berarti midune petu perapatan kae, Pak. Terus aku jajal Perapatan jajal turun. 5 Perapatan apa turun. adusi wah. Masjid. Di Sherlock. Sherlock wae to. Bengi. Bengi aku biasanya sore kae, balik kerja sore. Gak ada muni kabeh kan. Tapi biasanya aku nyokol ini paling enggak akeh, paling loro. Halo. Heeh. Piye settingane piye nggonmu? Aduh, ini lagi enggak main ini. Nggak main. Lagi berdiam, enggak bisa bicara ini. Bicara. Enggak bisa bicara. Kemarin Minggu kok di enteni Pak Mus di sini Wah, kamu udah siap kemarin. PHP ro Pak Mus ya. Lagi ini. Jodake to. Jodake. Jodakan. Ditunggu Pak Mus kamu kemarin. Lagi slack iki pokoknya. Oh, selek. Nganuin manuk iki. Iki sing irama digawe ta Pak Kae ding gawe ding ya. Tak gawa ini belum jalan. Biasane ning tengah ya ning kake pinggir ya polah kene. Ya batose tumben ya polah ya. Ndi to? Oh. Main sing jalane wek antok tok. Minggu wingi tak taruh. Kuwi karo nggonku kuwi aku kuwi tapi iki lho kan cagak nomor loro iki lho. Nang Karireng Mataraman lawas. Karo pojok e. Umum terus kok, Pak. Iya, Karo Deni Ireng Mataraman Ireng. Mas. Lho nggonmu sing seneng kene dipindah apa, Den? Kuwi aku, temuni kae. Heeh. Kuwi. Ayo muni terus ae to, Kak. Tak pindah tengah temuni karo mlaku-mlakuan kae. Ini sejarah sebelah lho, Den. Siap ya, Den. Sebelah lho. Endi? Kae. Sebelah yo kakek mau diwetro kae ket mo. Ayo. Kuwi nang Budur gak ping pindho kuwi, Den. Wingi ro saiki ya. Ah, tenan ngajar kuwi Jajal kuwi. Jajal pindah engko. Pindah gua. Ning tipene wingi pinggir ora gelem ya. lempem, Lempem tengah ya, polah ya. Sik ngene. Anu jajal lak pindahe. Heeh. Pindah pinggir blur apa blur? Jajar ke nggonku kae lho. Kuwi calon gendera dhuwur kuwi. Soale nek nang gantangan kan ra iso milih Ka iso milih nggon. pinggir karo tengah ra iso. Ini Mas Antok sing siap sing kae ya. Oke, ana kutut. Kutut kae. Ana kutut, malah muni yo. Wah, muni kabeh iki. Kututnya yang anu kok. Besok nalani kutut siji kayak tengah-tengah ngono kuwi. Wah, kuwi Mas nganu Mas Opek kon gawa siji, Mas. Taleni, Mas. Taleni sikile. Heeh. Kuwi kake wit kuwi wae. Sing wedok wae, Mas. Nggo siji sing wedok, heeh. Memang kudune ngono mungkin lho di belajar. Lah dom tekur kuwi. Teko nggo siji sing wedok, Mas. Taleni sikile, Mas. Nggih pancingan. Enggak ramsake nek taleni ngono. Jadi wong mikat kae ya sedina-dina ya. Ya manuk lulut. Lulut kae ora nduk labakan. Engko nek wis kelabrak lemes lek ya lulut dhewe. Lah ning ngisor kan. Taleni ya dipatok ya. Ceblok guys, kira-kira seberapa jam tak pindahe nggonmu pinggir. Kae wis wani kae, Pak. Kae mumpung urung ning lomba iki terus dirego pira? Apane? Kae ya yuk ya. Hah? Mumpung urung ning lomba ngono lho. Nek ning lomba larang ya yuk. Larang. Oh, nek Enggak ini meneh.
Enggak A2 B1 lagi. A2 B1. Ora lagi. A50 bisaan. Wah, wis payah. Bongkar duwe gacok apik iki. Pak Mus nganu meneh iki mentereng neh iki. Kan Mas Anto ono utik wae ya anu atau kendel ya. Ono utek temu ya. Kah lunga kudu liar. Pak wis yo ono iki ono utek mah muni kuwi. Heeh, iki kendel ya ngono. Nek ora utek nggih beker-beker karo Kejinaan ngono iki. Nang omahe muni terus lho kuwi. Lampu padang ya Mas ya.